Kunci sensor. Kunci sensor gunakan aja. Foto rebutan bolongan. Bolongan papat rebutan wong 6 gitu. Wah, Rikajen syuting yang blur apa-apa. Yang mlebu YouTube. Seneng nyong lah. Balane Pak Buta nggih. Lendik ngene ri. Tenan ngono. Sore karo untuk mau makan gitu. Pak Karim. Mana lho? Nanti Trim. Wah, mboten. Trim ning di Trim. Jonggone Pak Nganu. Ora. Nang telepon Karung kabeh kok. Karung sijine. Heeh. Oh, karung. Ah, iki apa lho? Ada kana aja kana suruh masuk sebentar Dan main situ ah. kana Rumah terang bersaing so sebelum. Lurus sepiro orang ngerti. Sire ari di rumahnya enak. Jepit. Baleni neh. Nah. Wis. Wis. Sudah. oh begini operasi maning Sebelah sisan. Islam ditumpang na yo Diganjel sampingnya tadi nih nah. ayo Diganjel di nurah anu. ayo lombok oh puter oh iki balik Heeh. Sing kene kok kono. Yo. Heeh. Yo. Piye iki? Nggih, Pak Kamto meng ndi? Pak Kanto, iya anu, ngono mundur. Heeh, mundur. Nah, alon ri tampani pan kur ngatur tok. Wis pantir. Ya, terus. Ini. kurang ngono ini karena sithik wis Jadi, nasionek Di sana kurang ini. Ini kurang lagi. Sekelira. Pak Ansar itu boleh. ya.
Ada Mike Tyson sebungur 2016, ada Bruce sebungur 2017, ada Mas Hendrik, Ada Beri Prima. arek kita sambu sapa kae mbuh, aku ora kenal kae wong kae mbuh sapa kae. Bilang Primane dari Beri. Iya Pak Dita. Beri Prima. Beri Prima, Bilang Primane dari Beri. Beri ini. Lengkap oke, jos. Langsung dimasukkan. Lebu apa ora ya? Sebelah dhisik, sebelah kono apa sebelah kene? Wis kah? Si Mas. Iki kurang. Oh, iki kurang ombo titik. Iki dikurangi sebelah kene. Graji terus pahat pinjem sebelah lor. Sebelah lor. Tapi nek sebelah lor ganggu iki. Wis ora apa. Hop. Yo. Kok sesek sih yo? Terus sing gede. Ini kendung. Berarti kuno iki. Terus sing gede. Oh, sebelah kini. Nah, terus. Wih, wis. Didik naik. Ah, wis. Ngirim aku. Wis pasar. Nah ning kono ngetuti ae. Iki ngetuti kalau sambil ngirim aku sambil ditenet. Iya. Ngetutna bae. Heeh. Wis. Wis. Pokoknya aku ndampit sos. Kok ulin sih kan? Wis nyaking ke lho. Nah, sip. Ajen jengking tapi mudun bae lah yo. Palu nih sa opil ngono kuwi jen. Palu iki pesenan iki. Palu kok sa Olen iki olen. Delong tulisane pengen. Tapi palu nih jen ala. Kuat min apa iki? Oh, palu 4 juta kok. Nek Kak. Kayaknya nek tambah Jon, Bong, tambah Bong. Dapat kan? Anu main kok iku. Main. Enggak mesti. Bisa digeduk berat. Heeh. Ya ditangringi bae lah. Tangringi yo. Kae wis sesek banget kuwi. Oh, wis. Paku bae. Wis mono berarti bisa. Wis paku. Bisa mana? Wis mantap. Tambah wong meneh. Oh, tambah pakam to. Kan rumah melasi kayak. Kan rumah ini kok. Oh kae, berarti wis rambung. Nyambute keduranan kuwi. Lah yang didata sak lonjor kan bolongi dewek lho. Oh, gono. Yo, Ngalih kok kuwi. Ayo. Niat nyambut gawe ora pandike sih. Pantelo kok. Utak-utik pasal tejeng ora jenis iki cak. Wah. Tejeng nyambut kowe. Wis ora usah ngomong apa-apa, sementing ndelok ning kene wong padha padu tok wis. Nyeng karo pandike jeneng ngono banget. Pandi masalahe mandan kai sih. Mandan kai Sri. Wis. Yo. Lopang siji, Bang siji. puter. Nah, yo. Ayo. Leboke, yo terus kurang siti, kurang Rona. Nah, siti pas. Rona siti. Mandi dingin.
Nah, Tunggu. berapa pisan? Go. Hah? Oke, Nah, Piye jajal? Nanti main main tunggule dimain ke. Nah. nah, wis. Sip. Paku. Iko lah, memang pokoknya. Padi video bae Pak lah. Yang video. Yang dadi kameramun. Rame lu. Wis sekarang pulang, wis udah lah ketok lah. Nah kan. Wis enak lah. Oh, linggi sendiri. Oh, suwen. Hari cepet-cepet ngene. Kayak iki nih, bentar ki. Gak iso. Dek anu nih apa iki nih? 10 iki. Heeh. Di banget iki lho. Tuku apa ya? Mumbul tetep kegowo dek. Iki gedok. Heeh. Mumbul, ora iso mumbul. Gowo Heeh. Karo ning Inggris lho, Bang mau ning ndi? Ngono karep-karep. Ngono dhisik. Aku nggak palu tapi ora aku. Yuk, anak ora kuat. Nanti gue sing nganyor kae lah. kurang mek kanggo semeter tok. Ono. Oh, yo kok kuat tadi ku. Heeh. Pakune gede banget malah kuwi. Ora dibagi loro. Ikin sepetil kuwi. Tapi bisa kuwi. Heeh. Wis, ngene, Ner. Ayo pakune di. Ini pikir salah sih. Maksudnya pikir kotor karena sing apik. Dulu apa pada merahnya. Lho pakune. Heeh. Nang lu video iki. YouTube. Takon dari takon lah. Takon Rika. Jemeneng bae. Nah, semua oke. Lurus bang, oke. Oleh ngono jaba kan? Heeh. Biasa Pak, berarti enggak pakai kulit. Nah, Berarti karepe mlebu YouTube nyong nggih. rumah saku ora udan. Kok semetu jamure ning kono ya? Oh sih sih. Heeh. Iya. Heeh. Iki pakune palsu. Iki gawene nganggo besi nom. Gimana Bang? Heeh. Yang kuat yo. Heeh. Sekuat hatiku Heeh. menghadapi dunia. Heeh. Iku harus tahan nafas iku. Kopi maning. Kali-kali susu ngapa? Orang keluar pun gak kerja ning kono, beres susu gak putih malah
Iya, panas-panas iki ngombe susu malah putih. Kopi susu maksudnya. Nah iya jadi putih. Mas Hendrik iki sing pengen susu jare ya. Nah, kok ketawa? Tahu artak ini nang kono ya pas nang tatak kuwi lah. Yung, Weh, di video menaik tak kuat yo. Main sendiri lah. ya, ini enggak bengong lah. Rasanya, aduh. Ora kepenak. Pak Dutamu nanti tak jak joget yo. Yo, yo. Langsung greges. Ora pekah-pekah. Paku menang. Wis Kiri kan nyuting, yakin nang mlebu YouTube maning pan. Nyong seneng nyong rupane elek tapi nyong seneng mlebu YouTube. Mesti digandingi nang teman-teman azu. Riki nih syuting aja nyong terus mesti ngono. Ngono iki. Apa-apa lah seneng nyong mlebu YouTube lah. Ditonton wong Korea maning iki. Masa nyok mlebu YouTube tok ora mlebu YouTube ya ora pantongan. Sana tuangi. Meter sih, Jay. Kae urusane kok. patang nanti. Oh kan. Somat. Aduh, Mas. Guring, sabar ini. Mas. kon mendelep ke? Kae ngapa ke? Sabar dingin. Nah. Diterima lah, pandai lu bagian. Kalau tata karo kerja tinggal nang kana lho, Pak Kampung jen. Hah? Yo aku ngutok ras gane mung wis mulih nyong. Sepatnya mambu karo nih. Muter Kang. Nah, Nek kene nak arep dipoto, nyong kang kene jejer-jejer paling foto kang kana. Ana kabeh koyo iki. Baiklah teman-teman semuanya. Jadi selepas kita bekerja, alhamdulillah sudah sampai di lantai ya. Mungkin dilanjut besok lagi karena ini waktunya sudah sore, mau istirahat dulu. Sudah jam 4:30. Untuk penutup hari ini kita makan bersama di teras baru mobil Taufik melintas di darat. di rumahnya Mas Pandinata. Rasa segan. Jadi mungkin begitu saja yang dapat saya videokan.
nganggo ilmu donga. Karena waktunya sudah sore dan kita mau menikmati hidangan yang disajikan sama istri Mas Pandinata Oh, dan istri Mas Ari dan istri Mas dan Ari istri Pak Duta. dan istri Pak Duta. Baiklah, mungkin begitu saja yang dapat saya sajikan video kali ini. Video hari ini ada kurang lebihnya mohon dimaafkan. Apabila ada salah kata juga mohon dimaafkan. Iya. Saya akhiri. Mobil Taufik melintas di darat. Petani Sepunggur kita benahi satu persatu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Angel teman seneng isoran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.